Mas naik gigi. Buta apa mas? Buta apa kan? Karakter mas. Nah, teman-teman, di karakter Mbah Tuwo itu ini sampai tak guna ya mas ya, jajal ya apa ya wah, ngeri mas, nah ini mas karena ini, yang bengi-bengi ini, karena apa sih ini yang kuburan itu, tempat ini, wah sangat, wah, gila ya bengi-bengi kamu ini rupani kok singgawi mas ini kisaran juga mas bego apa bego dulu mas 400 400 ribu ya butong ini rambutnya apa mas ini mas rambutnya apa ini sintetis mas kebal. Jadi teman-teman, ini model rambutnya gimbal sintetis ini. Ini gak sih rambut leak-leak itu? Yo, meh mirip mas. Nek beli nek ceng nenek tua nek tuku nenggon magelang ini nanti mas, ini lagi apa ono? Online ano biasanya? Oh, kalau beli online teman-teman, jadi tukang buta ya tukune online, rajuk tukune gol warung, tahun tukune warung. Sayang, kayu apa mas? Ini pule mas. Ini kayu pule enteng banget loh ini teman-teman lumayan ini 400 ribu buto gedruk rambutnya gibal komplit langsung gue calling follow DW alamatnya kediro sih mas ini alamatnya Nuren Purwosari Tegalrejo Magelang. Oh langsung gue ning Nuren RT piro iki? RT 4 RW 2. Jenenge Mas Yudi sing sok gawe ini topeng. Bos, ki bos. Topenge sesuai pesanan nek gawe topeng rupane dhewe wae iso. Cara rupane sare request sing penting ana regane rupa anggar rupane apik regane apik regane elek rupane elek apa sing gawe sing penting dadi seduluran mas sing penting jarine ngene lho sing penting dadi seduluran bos ngene iki dadi dhewe iki ngomongke modal nek arek gawe topeng iki modale piro lho saka kaya kayu terus cat barang kan tetap dipikir modal itu ya modalnya paling tak ya iya mas modal nekat bosku terus yang penting ono pesenan bayari gua bimubeng caranya nek Jawa ya bimubeng sih lo mas ini rego barangnya nomor loro sing penting bati ngono lho rego nomor loro sing penting bati oke iki ngrasani lindingane bakul topeng jasa tak rasake yo ini tak ketok lagi biasanya rame sing pesen yang di mas
Mau sekitaran Magelang, Mas. Mundilan, Grabak, Magelang Kota. Magelang Kota. Lumayan. Enggak pernah teko gawe terus dititipke wong ngono mate di pasarke didolke wong urung-urung tau. Apa meng menerima pesanan aja. Menerima pesanan tok. Jadi waktunya ini sudah mulai rame dari pas dhisik corona iki, Mas. Corona dukane corona iki. Corona sepi, Mas. Sepi. Dadi ra tau ono jadi lan ra tau ono tanggapan-tanggapan lempem ya, Mas. Lempem. Ah, ambruk bakule topeng. Rungkat. Bakule topeng rungkat masih. Ah, rambut, Mas. Sampe nak gawe rambut saka wol kae. Kasing rambut iki dhewe digarap dhewe pirang dino kae. Paling sedino dadi cepet-cepete sedino dadi, Mas. Kriting tangane. Paling males yo ngrunci rambute. Oke, Mas, sampean gak liak barang wo? Liak gawe, Mas. Apa contohnya, Mas? Sing ndi, Mas? Contohnya. Tak sikui. Contohnya ndi? Kae, Mas. Oh, si. Nah, teman-teman, cari liak. Iki po? Ini gak beda ya? Orang tepung ke orang kirang kaya di sini di sini ada apa, Mas? Sebenernya ibu apa nih? Tapi rana oh, sing iki wah si kok apa sih? Kok gede? Gede nek gawe nek kene oli nek mentahan tok ah. Iki seleyake sing anu to sing apa titipan iki to? Heeh. Sing jarine nangis kuwi po. Heeh. Di review sisan wae. Pecut nggih, pecut barang. Iki pecut dolanan. Karakter iki. Iblis. Kok tak ketok yo. Wah. Iki Mas, nek iki karaktere opo Mas? Salmon ya, please. Nah, iki teman-teman. Iki nek lihat iblis ya ini. Neraka ini. Ini semua apa, Mas? Susune apa, Mas? Pedus. Kambing. Pedus. Susu pedus, teman-teman. Kreativitas tanpa batas. Susu pedus. Dijajal sih ya. Lagi. Ini kayu apa, Mas? Ini kok abot rasanya? Kayu apa ini? Kok abot ini, Mas? Cangkring, Mas. Oh, cangkring. Ini kan cangkring. Karakter iblis. Harganya 400 ya? Iya. 400, teman-teman. 400. Sehari. Kesen. Sing iki aku iket mau nonton iket mau main delok itu pengen iki penasaran iki opo iki kok ono bungane iki Mas Yudi gawe topeng iki alasane opo alasane opo Mas iki ono ceritane mesti sampean mesti ono ceritane ceritane loro Mas loro sebelah tadi ini teman-teman iki ceritane wong ayu kecelakaan.
pan. Iki mesti mletre iki rupane. Nah, iki rupane mletre ngene iki. Iki karaktere separuh wong wanita, separuh jadi-jadian. Please. Jadi iki nek nggon gedruk iki jenenge apa Mas? Nek nggon gedruk iki karaktere apa ya, Mas? Ya ngono kuwi lah. Pocong bareng ya. Jadi ini mau ngobrol-ngobrol tentang pengrajin topeng sing ning alamate ning Garjo. Jadi mau Garjo iki ana pengrajin topeng sing mbok iso meseni apa secara permintaan regane yo terjangkau. Regane murah, kualitasnya apik, lho. Jalani nek beli topeng opo gawe barongan terus bujang ganong bisa di sini. Nanti tak kasih lihat di deskripsi IG. Ada IG-nya, Mas? Ada. Nanti kan nek wong tuku kan deloke, oh IG-ne iki Mas Yudi. Facebook-e iki bisa dicari, nanti tak kasih di deskripsi ya, ning iki lho bawah iki lho Mas ya, iki kita tau sip wis bengi tapi nak arep sing di omah arep istirahat bareng to Mas. Sekian dari vlog saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.